sedulur sederek pamirsa sedaya. Panggih malih nggih kalian kula lan kanca-kanca wonten ing channel YouTube kula Ella Bocah Jawa. Iki kula badhe masak malih. Kula badhe masak kolak pisang manis. Manis tenan lho lah. Oke, iki bahan-bahanipun sampun kula cawisaken. Wes ayo dan dimasak lah selak entek gulane. Oke. Dan tidaknya pikir lho, dia lho iki dimasak lho, Dek. Tinggal lak kafe kok nganakne ora enak lho ya. Lah masakanmu ora kon enaknya piye? Bocah ayune koyo ngono. Enggak. Hadiah wis ruwet lho lah. Ya. Pisangnya di ini mati ya hujan lho lah. Hah? Tapi hati-hati loh panas. Ya. Iya, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Panas loh. Enak ya? Enak ya? Aja kuder. Kita tiba loh. Mancrat. Aku barang iletku kobong. Kap semanten rih nggih video kula kalih kanca-kanca. Ampun kasupen, subscribe, like, share lan komen. Matur nuwun.